Duh, sumpah gak kerja gara-gara corona ini wis. Kapan corona hilang iki? Wis gak nyekel duit blas aku. Wis sumpah. Loh, gowo apa re iku? Le, gowo apa le? Gak ngerti lek, kaya ese saja niki. Nemu nak ndi kon niku le? Nemu nang wit gedeng kono lho lek. Sile, gorene deloki aku. Kaya apa katene lek? Kate tak gawe golek nomor le. Nomor apa lek? Nomor togel le. Sumpah kau ini gak nyekel duit blas. Apa to geliku lek? Oh, yo gak ngerti kon le. Wis gorene. Gorene ta lah. Wong kon sik cilik ngono. Kono wis mulya. Wis tak mulih sih lek. Yo mulya kono wis. Oh, ganggu wae. Oh, ngadoh. Coba balik. Halah, budal wis golek nomor togel. Cek duit akeh aku wis. Tapi duit opo? Ya kayak tuku dupo iki yo. Wis salah, dupo sembarang penting kemeluk. Opo? Gak wedi aku mbek peteng-peteng. Permisi, Mbah. Nuwun sewu, kula kajeng nedhi nomor. Pen paringi nomor sing sip nggih. Niki sesajene sak entene mawon. Jangkrik. Prasamaku wedhus akon bedhiange goblok. Dikapunten, Mbah, kula mboten gadaya otra ya damel tumbas dupa. Gini iki kerdus kula obong, dipenting metu keluke. Metu keluke mbok demu sempal ngono. Emang tujuanmu apa kon nang kene? Niku, Mbah, ngedi nomor togel ben cepet sugih. Oh, kon niku pengin sugih kok ndolek nomor. Pengin sugih kerja kono. Lah niku masalahe, Mbah. Kula prei kerjai gara-gara corona. Ya urusanmu ambek keluargamu iku. Lah apa kon curhat nang aku iku? Berarti kula niki mboten dikei nomor, Mbah. Ono, ndek nomor aku. Pengin sugih kok njaluk nomor iku. Oh, juangkrik njene penu Mbah medhit. Aku iki nang kene lah pokon ket mang ngomong adep ngene. Oh, pocong telet.